Dados miturut kula niku sesuatu yang sangat lumrah. Lan kula niku sederenge kepanggi sareng Syekh Abdurrahman ingkang wonten dumateng Ki Hajarat niku sederenge kula niku dipun dawuhi dumateng beberapa ulama-ulama niku para Syekh Prosedur adalah nyata. Cuma margi niki niku perkara sing gaib dadi reyang aku arep critani ndika ku angel pisan. Diceritakna masa ngerti ya tiga kutu tole kepriben reyang. Cina apa mboten? Kecuali lamun ndika ku dadi reyang disit ya sing dikersaini Gusti Allah kaya kuwe lah urusane kersae Gusti Allah ya reyange keter nerangane. Nggih napa mboten? Tetapi kepriben bayar yang keter mesti baik kok. Yang bisa buktiakan apa? Bukti anak. Contoh. Yang pernah zaman bengin ke bu. Balik sing Purwokerto. Niki nyuwun sewu selerse mas alas sir model mekoten. Kukula boten kepengen lan boten seneng diceritakan ning wong umum bu. Kami zamannya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani kumendika. Jadi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani ngendika ihdhar min ifsya'is sirri fi hayati, bakar yang masih urip aja lok nyritakaken rahasiane Gusti Allah kang dianugrahaken ning reyang aja. Sebab bokatan apa? Bokatan engkone riya, bokatan engkone ku Syekh Abdul Qadir Al-Jailani pengen ikhlasnya hilang. Bokatan kaya kuwe akhirnya bahaya. Cuma karena masalahnya kuwungku pada takon apa bisa terpaksa diceritakan. Gina pemetan. Para sejarah para rasul. Zaman bengin para sejarah para rasul yang pernah balik sing Purwokerto ning mobil. Ning mobil. Reyang lagi mendeng baik balik ceritane para sejarah para rasul ning kupingnya reyang ana sing ngomong assalamualaikum. Abbas, aku iki Sunan Romawi. Kowe bakal sumpama ana waktu ziarah ya ning aku, makome aku ning Banyumas. Kupinge Rianku masih normal beli budek-budek temen kah? Wong Riange masih nom je. Ya di deleng bae ning dikareangku masih nom tapi wis tua. Masih nom masih pantas duwe rabi maning ngareang. Ngene apa mboten? Dadi para cerek perawu para sedulur kupinge Riangku beli-beli budek. Abbas Riangku Romawi, Sunan Romawi. Dika bakal ana waktu Abbas bakal ana waktu ziarah ya ning makome aku. Makome aku iku anae ning endi? Ning Banyumas. Akhire para syekh para suku anak acara ning Purwokerto yang ngomong ning batur parkir yang uangnya masih urip. Arane Pak Sujadi. Ulah ngomong Pak Jadi, kula niku didhawuhi ning Sunan Romawi. Arane Sunan Romawi, coba dikagulat anak, makome ananing Banyumas. Begitu digulat-gulat ning Pak Sujadi, wong Purwokerto ora ketemu sampai sewulan. Gus, wonten-wonten Gus lah. Si porang anak, sing jelas kupingin nyongki masih normal. Orang mungkin orang anak pasti anak. Dikulati mana? Dikulati mboten kepanggi teng Purwokerto. Si jine dina kula niku acara teng Cilacap, acara perbatasan sareng Banyumas. Kula ngendika dumateng salah setunggile tiyang masalah Sunan Romawi. Alhamdulillah ternyata wonten piantun. Wonten piantun, wonten tiang sing biasa ziarah ning Sunan Romawi. Terus sekian pege, alhamdulillah Gus, mangko nek panjenengan pada ziarah. Kula niku sering ziarah teng Sunan Rumi. Mungkin mungkin maksudnya Sunan Ar-Rumi nggih Gus. Lah kula ngendika mboten sumerep wong kula niku ngendika nesane Sunan Ar-Rumi, Sunan Romawi.
Tapi mboten Gusti teng Banyumas niku Sunan Ar-Rumi. Tapi Ar-Rumi sareng Romawi disami mawon. Oh, Ar-Rumi ku Romawi. Akhirnya kula dalu-dalu jam setunggal niku priko. Dugi teng tempat lokasi kinten-kinten jam kali jam 3. Munggah. Ternyata niku wonten sumure. Urus cerek pro-pro sedulur, ternyata wonten niku makome. Ternyata Mbah Sunan Romawi niku biasa disebut Mbah Kali Bening Sunan Ar-Rumi. Begitu teng niku wonten semacam nopo museume kula tingali ternyata leres. Kula siaran niku wonten sumure ditingali sumure bening molene sebutne Mbah Kali Bening. Sumure niku luar biasa niku Pak. Niku teng tengah-tengah sumure wonten kotak-kotak niku angge sumpama tangan mlebu niku bles niku toyane mboten broyok mriku niku kehebatan Sunan Ar-Rumi. Dadi para cerek para-para sedulur semacam kados ngeten niki para cerek para-para sedulur sing nyukani sumerep wonten kula niku insyaallah niku sanes setan sanes iblis niku kula yakin isyaratun minallah. Nggih napa mboten? Nek seumpama iblis bari setan tentu kuburane ora ana. Sing tekan ning nyong dudu wali, dudu ulama, setan bari iblis mesti goroh, mesti bebodok, mesti kuburane ning bakal ketemu. Mesti langka. Sing setan bari sing iblis iki. Bakal ana berarti kowe sing tekan ning nyong kowe berarti Sunan Romawi temenan. Nomor selanjutnya para sederek, para rawuh, para sedulur. Niki kula cerita sebagian mawon nggih. Kula acara teng Brebes. Begitu acara teng Brebes, kula badhe diundang mangkat, badhe diundang napa badhe dipanggil. Acara yang terakhir adalah acara inti. Wis badhe dipanggil subhanallah kula lagi jagong kula wonten sing bisiki malih. Assalamualaikum. Abbas, kita ku arane Syekh Junaid. Syekh Junaid iki kita ku adhiye Syekh Abdul Muhsi Pamijahan. Kita ku adhiye Syekh Abdul Muhsi Pamijahan kang ana ning Tasik. Kita makome ana ning pinggir laut ning daerah piye? Ning pinggir perbatasan antara Tegal bari Brebes. Abbas, lamun ana waktu ziarah mana? Tapi kita kubli seneng ning wong kang tekan kuburan kita kubli seneng kita ku. Ngomongnya mengkonon, dikurangi beli ditambahi. Akhirnya kula takon ning setunggale kiai arane Ustaz Saifuddin. Ustaz Saifuddin niki memang bonek mutakharrid ning Buntet. Kula tanggap Ustaz nyuwun sewu mriki kula badhe ngomong. Napa? Niki kula niku nembe wonten sing ngendring dawuh. Napa sing Kang? Sampean kenal Syekh Junaid mboten? Syekh Junaid adine Syekh Abdul Muhsi Pamijahan niku dikubure antarane perbatasan Tegal sareng Brebes. Wayah kula kenal kula mriki wonten tadi mboten? Aturaken kula mriku setelah pengajian. Napa sing nembe dawuh kula? Cuma kula ku keder, anu Ustaz, keder pripun sih Kang? Ongkone Syekh Junaid ku ngongkon kula mriku, tapi dheweke ngomong kita ku beli seneng ning wong sing tekan kuburane kita. Akhire kula ku mriku subhanallah, begitu mriku tebi ternyata kuburane wonten teng pinggir laut. Menawi laut rob niku masyaallah sampai teng inggile kiyong. Begitu kula mriku kula kaget ternyata kuburane Syekh Junaid, makam Syekh Junaid niku makam waliullah. Adine Syekh Abdul Muhsi Pamijahan mursyid tareka Satoriyah ingkang wonten dumateng Tasikmalaya niku, ternyata makam sing teka iku adalah wong sing niat luru pesugihan kabeh. Nggo kesugihan di antara sing teka wong Indramayu akeh pisan nginep mono. Gita, wong Cirebon si anak beli cekang akeh, bisusah ditung maning, Indramayu bari Cirebon si kaluan seneng mengkonon. Dadi wong ku padang nginep lanang wadon, beli padang nganggo kudung, kadang-kadang gawa bekakak ayam apa, diaturaket ning makame Syekh Junaid.
campur lanang dari wadon nginep ning kono nggo kesugihan. Ku pantes besep junat ngomong ning kula, kita kubli seneng ning wong sing tekat ning. Bolane kula ngomong ning Ustaz Saifuddin kongkon ngomong ning bupati iki dibeneri sebab ku ana pesen mengkono. Sing ngupai weru kula kudu setan kudu iblis. Lamun sing ngupai weru iblis bari setan, bli mungkin kula ketemu bari merkomek. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Wis. Sebenarnya kula kuboten pengen nyerita masalah mengkono ning panjenengan ngunggu masalah sir. Panjenengan keder ya keder kula bar cita ning dikaku keder cerita apa yang tompong tampange tampang berangasan mengono cerita masalah sarsir sarsir apa nggih napa mboten wis para cerek para lu para sedulur sedaya termasuk pada waktu ini teng Ki Ajaran Wetan nggih kula mega lalen tempat Ki Ajaran Wetan nek ulun Wetan nggih teng daerah Langgen. Kula niku sijine dina 2 tahun 3 tahun yang lalu kula niku ziarah. Kula ngomong, coba kita pengen ziarah ning waliullah Kang Nani kene ana bli makam sing biasa dia ziarah. Wonten cek Kang mereka. Ayo. Aturaken kita ya. Nggih. Begitu mana subhanallah dugi teng makam. Suaraku akeh pisan. Yang buku pinge kula ku med indi mutu-mutu mengkonon bae. Mengkonon kula beli pengen beli apa aja malah sing pengen beli bisa sing beli pengen dipahit lek riben ada Gusti Allah. Wong ari kula ku wong iku ilmiah mawon mas malah yang berkaitan bari yang irasional perkara kang goib kula ku blind dalam milan beli pengen ngerti. Jadi kula ku masalah apa semua masalah makhluk goib masalah gobib dukun kula ku beli pengen konon bagaimana orang beli uru kula. Tapi karena kali gane Gusti Allah ku pahit lagi kepriben bisa dewek. Ya mungkin karena barokah sing bambai kula mengkonon si kudu mengkononnya. Nggih ta? Kula kawit cilik belajar ilmiah mawon di bangsa mengke. Tapi Gusti Allah mari mengkonon temu hal yang irasional. Lah hal yang irasional di paling angel diciptakan di gagape. Nggih ta? Jadi dikai kali dikai ku digang dikai percaya beli ning reang kira-kira reang ku tampangnya tampang bebodot tampang buceng jujur konon baik bakal jadi dikong ngomong juga ngapus tampang bebodot kari aja ziarah baik gampang gina mboten bokok ngapus ku bener ya abis kari ziarah baik gina mboten poros jorek perang poros pake pisan suara jadi kulang ku iki aki wong cerbun begini. Ake keluarga Cirebon pengertiku, istahlil. Kayak-kayak ini masih ada keturunan karaton di Cirebon. Lah, wis kula cerita mekoten. Para saya pro-pro sedulur. Kemudian wonten satu isyarat bahwa pengertiku itu wonten makome wali yang tua. Jadi kula kiki ana suara wali sing tua. Sing paling tua nih kan. Kanggo seumpama ngungkap dheweke ngupai weru, sinten sing kang nami kang embuh. Tapi kih kupinge kita bari mata kita beli keliru. Sing pun dijekang angel nerang kene. Nggih ta? Poros share poros dulu. Dadi wis mekenen bae iki. Tolong apa sih? Kiye diadakan Hataman Quran 30 juz sebulan sepisan njaluke ayat kursi diwaca bari khataman semaan Quran hataman 30 juz wis diwaca bae Ustaz. Akhire ning Ki Ajaran Wetan ku diwaca hataman Quran semaan Quran 30 juz ayat kursi setiap malam Jumat tahlilan segala. Nek nyata 3 tahun setelah itu kula acara ning Ki Ajaran Wetan kula diaturi teng tiang teng ustad teng mriku sareng para sareng paku. Kang diaturi jenik niku bangunane sebagian sampun dados, kemudian niku sampun adaan kegiatan. Oh nggih nggih akhire kula sebabane pengawasan kula mriku. Kula tahlil ning mbah sinten kang mriku kuya. Arane ku aran Jawa. Akhire begitu kula tahlil nembeke kula angsal isyarah secara waleh. Sorry. Napa dawuh kiambek kiki kupinge reang kudu duduk kuping tuwa masih nom.
Jadi beli-beli keliru, beli bukan suka ngabos itu ngantuk, beli ngantuk berapa? Namun dikata ngantuk karena pengajian setengah jam dengan ngantuk juga kok. Ngantuk dong betul? Ngantuk dong betul? Disini piot-piot ngantuk itu dong agak nur ada bangurip bagian. Poros cerek perahu poros dulur ki. Apa sih sing dikerungat ning reang ning kupingnya reang ki? Reang ku ora pengen orang gulati. Wong temu teka dewek betul ikut liben masam beloli. Assalamualaikum Abbas Isun Abdurrahman. Isun ku paling tua ning kene. Jare wong gak isun ku waliullah. Yung hari wali ku beli ngaku wali. Lamun ana ning cempe wong ngaku wali ya dudu wali dia. Nah wali jeng aku juga. Hari wali ku beli ngaku wali. Anang digeleng keistimewaan be ora gelem hari wali ku kadang-kadang pakaiannya kayak gembel. Mungkin bae di antara dikaku ana sing jadi waliullah. Sing dikai kadang-kadang ning kono beli sing dikai kadang-kadang beli katon, sing kadang-kadang dikai beli nyana bapak dheweke waliullah. Sebab hari wali ku beli pengen keistimewaan di payweruku. Bakal ana wong dipakai udung-udungnya gede kaya nganggo ban traktor gawat tasbih terus pengennya disebut wali. Ya dudu wali kuwi mak. Tuane ngili kuwi. Ngene apa mboten? Para sedherek, para rawuh, para sedulur. Ari wali ku beli pengen dipayu weruh bapak dheweke wali ku, Bu. Umpetan ari wali ku, ngumpet nyamaraken dhewek. Sing disebut jare ilmu tasawuf dafnul wujud mendem awake dhewek. Sing disebut jari Ibnu Athaillah As-Sakandari ning Syarhul Hikam ku takhammul mengkumelkan diri. Apa sebabnya? Kanggo beningake ikhlas li tasfiyatil qalbi wal amal an mulahadzatil makhlukin supaya pikir apa langkah pengaruh makhluk ning awake dhewek, dheweke hubungan bari Gusti Allah secara enak. Sebab lamun makhluke weruh kaping kon makhluke ngalem ati seneng akhirnya ditutup ning Gusti Allah. Seneng ning di alam, seneng dijungjung, akhirnya beli seneng dari wali ya Gusti Allah. Bakal wong pengen di alam terus masa dari wali ya. Jadi mulanya dikan dari kiai ke aja pengen di alam bisa aja apa-apa. Gitu, bakal kiai aja pengen di alam, bakal dipoyok pun ngewotnya beli peragat-peragat, ya beli dulu wali sampean. Faham napa mboten? Faham napa mboten? Ya, paham ora paham sing penting mantuk-mantuk beres wis ora usah dipikiri hari dirongkakan bae kok bakal wis pegel gak peragat dewet jereangnya. Poros jerek perahu poros dulur. Isun ku Abdurrahman Abbas Abdurrahman sing Cirebon. Isun ku paling tua ning kene ku. Isun ku jare wong kawali. Coba. Wis padu ngonoan bae ngomong kulak kok beli pengen disiarai, beli pengen diungkap kuburannya beli. Akhirnya jare akhirnya kula ngomong teng pak kubur sareng teng ustaz-ustaz teng riki wonten Syekh Abdurrahman. Kula ngomongnya duduk makam wonten Syekh Abdurrahman. Syekh Abdurrahman niku waliullah sing paling sepuh saking Cirebon. Lah makamnya teng pundi? Akhirnya jare kula coba nacak makamnya di Bulati. Bukan ana makam ini kan. Geng, wis pokoknya nacak be, bukan be digulati sih. Sebab lamun makam Syekh Abdurrahman apa sih terungkap insyaallah kiajaran metan ku apa sih arane daerah Langgeng ki bakal terbuka ke wong ziarah ngono kaya wali songo. Kita kan ya iya arane wali ari wali ku barokah wong sekitare. Kita wis mati be kan barokah wong arane wali. Barang dika masih urip be kang rugi akan tetangga bari sedulur be ngakue wali ya wali kempluarane dika. Mungkin apa mbak tak? Begitu kula ngomong-ngomong konon ya wis pak kubu ustad kula badai permisi kerian. Dika permisi mangga akhirnya kula mancing ning mobile kula. Begitu mancing ning mobile kula Syekh Abdurrahman ngomong maning ning kula. Jare Syekh Abdurrahman makame isun kubas. Dawa gede, tumpukan bata gede-gede. Artinya dheweke ku pengen dipayu weru makame, pengen diweruin uang makame. Mungkin selama ini orang-orang tidak tahu akan keberadaannya beliau. Sehingga sining tahlil disebutakan. Akhirnya kula dibuka maning kaca mobil, ngomongin pak ku bari ustad-ustad, pak ku.
jarek Syekh Abdurrahman, makame Syekh Abdurrahman iku bawa gedhe tumpukan bata gede-gede. Wis mana digulati bae jare kula. Akhire angsal tugas kados ngoten para cepro-pro slur. Tidak lama kemudian kula angsal informasi sareng Pak Kuwu sareng Pak Ustadz sampun ditemokaken. Ternyata pada waktu kula ngendikan niku setelah pembubaran panitia niku Pak Kuwu sareng Ustadz niku mengadakan tim untuk pencarian makome Syekh Abdurrahman, ternyata kepanggih. Iku kehebatane wali, duduk kehebatane kula. Lah bapak sumpah harus ditemukan para sepuluh pun bukan bata bener, gundukan bata, bata gede-gede, iya, makame dawa gede, iya gede dawa makame. Sesuai sarang nopo sing diisyarakan ningkula. Mungkin apa bapak? Nah, lah niki para sepuluh pun cuma sing menarik ningkula ku apa? Sing menarik ningkula ku dheweke niku ngendika Syekh Abdurrahman isun sing Cirebon, mulane kula ngomong wali sing Cirebon. Tolik ribujutkan tawasul ya wis ila hadrati sayyidi wa syekhi Syekh Abdurrahman wali sing Cirebon Al-Fatihah. Akhirnya sampai sedikit, tidak mau tahu. Lah niku para hal-hal semacam itu adalah hal-hal sing sifatnya gaib. Jare kula sing sifatnya sir. Lah kula arep jelasaken ning dika kabe angel dikae kudu dan direang dikit. Dita sing lok lekatonen sing lok rerungunan. Lah kita bakal dikae kupinge budeg jampeng mata picek beli katon apa-apa ya keder direangen jelasaken nek. Kepriben carane jelasaken warnae mobil ning arepane wong picek ya kene. Hari mobilku warnae coklat, prangsane jalabi ya prangsane gula ambek coklat. Kita apa ten? Anak ya gundungane gendhuk kok. Maka dari itu para syarek para prasu panjenengan kabeh dumateng masalah kang bersifat sir beli bisa katon sebab Gusti Allah beli buka kabeh. Buka beberapa wong bae para sepro-pro sing dikersai ning Gusti Allah. Kula kubli kepengen mengonon ku, tapi ngapa jek Gusti Allah upaya mengonon? Ya embu. Takon dhewek mana ning Gusti Allah. Wong rek yang pengen beli apa? Malah sing pengen-pengen ning kiajaran, ning pengen-pengen sing cempe beli dadi. Mungkin apa bae? Oh, kita jadi panjenengan bakal ziarah, ziarah bakal panjenengan juga keter cekang, kula jarak ragu aja ziarah. Sebab apa? Sebab jari nahru sorab, jari imam imrit itu ngomong akan idhil fatah hasba'ati qadihi rufi' wa kullu man lam ya'taqid ya lam yantafi'. Hari wong urip itu tergantung keyakinan iktikode ana, bakal wong binduani iktikat yang benar masauli manfaat. Dika beli nekadakan anak yang keistimewaan Syekh Abdurrahman sing anan kono ziarah pimpirang-pirang rangka manfaate. Tapi lawan anak itikot bahwa kue adalah seorang karamah wali Allah iku insya Allah manfaate kata. Monggo diwangsulak ulang panjenengan. Hari raya yang kongkong cerita mah angel cerita ke pribadi. Gini apa betul? Kulo yakin Syekh Abdul Qadir Al-Jilani lamun ditanggletin kula Syekh Abdul Qadir ali panjenengan ku maca bismillah tapi begitu ngangkat pasir kok bisa dari emas. Pripun sih carae? Pasti Syekh Abdul Qadir gak keten. Ya ampun, carae Gusti Allah, sire Gusti Allah ngoten sih. Reang maca bismillah beli ya boten, kula maca bismillah ping 100 ku kopi jadi teh tubruk bari kopi bae ge beli bisa. Barang sampean sekali bismillah cocok tuh pasir bisa jadi berlian. Pripun carane? Angel Syekh Abdul Qadir Al-Jilani bisa nerangaken. Apa sebab urusannya Gusti Allah? Tinggal reangnya percaya beli ini Syekh Abdul Qadir. Bakal wong Wahabi orang percaya ini Syekh Abdul Qadir dikirani sihir. Umbaran baik. Tapi lamun kula kabeh ahli sunnah wal jamaah niki karomatul aulia kali dilaksanakan. Kenapa mboten? Ah. Atas noten. Alhamdulillah dan ternyata para syarikat prasut isyarat-isyarat pun saya ternyata sepaktan yang wantan Syekh Abdurrahman patut yang sing ziarah berikut bunga yang titip dari kulaku aja sampai kaya ning daerah sejene ke anak wantan keluarga Cirebon ingkang ditemuakan tungkulo diantaranya adalah Syekh Abdullah niku saking Cirebon sampun ditemuakan di batang daerah Jawa Tengah begitu ditemuakan uang pada ziarah kabeh masya Allah pilihan juru kuncine rebutan tukar.
Kita sebabnya apa urusannya urusan duit masih duduk urusan wali ke? Kita, wah tukaran akhirnya kula mriku malin damayaken ana sing nomor lapor ning polisi ngomongku gara-gara ning kono rebutan jadi juru kunci akhirnya kula sing nentuaken wis sik ya bae akhirnya beres. Kula ning kula ngobong sing dadi juru kunci aja rebutan suan aja sampe dikultusaken dadi pesugihan kaya Syekh Junet. Wis ziarah bae kaya Wali Songo kita bakal ana wong jenjukut pasire kudu jukut lemah iblis susah. Batin kau ni beli ngerti, bayi sampean cara akhirnya jadi musyrik. Ya beli cukai yer yang kadang-kadang cukup bisa jadi rukyai. Ngerti kiai bari dikak ku sejen, kiai maca Quran dikak orang bisa maca Quran bayi sejen je. Kita, jadi bukan kan orang bisa dikak. Jadi wis ziarah bayi beri kula menjaluk jaluk karoman jaluk barokan insya Abdurrahman. Gina pembetan, insya Allah sing dugi ning kula kula yakin kue dudu setan dudu iblis kue adalah termasuk waliullah. Sebab reyang tuh ngerasakan mukonan orang yang siji pimpirang pirang ton selalu terbukti anak. Lamun sing sing iblis sing setan jelas mukon orang bakal ketemu ni. Gina pembetan, gina.